Shalom Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Wilujeng pinanggih kalian kula Daniel Kasiman saking GKJ Kerapyak Klasis Semarang Barat. Kepareng badhe ngaturaken sabda winedhar dinten Ahad Kliwon Surya kaping 18 Mei warsa 2000 selangkung kanthi jejer swasana ingkang anyar. Pinangka dasar sabdanipun Gusti kapetik saking Wahyu bab 21 ayat 1 lan 3 ingkang mekaten. Aku tumuli weruh langit anyar lan bumi anyar. Awit langit kang kapisan wus sirna wrunanamu. Tarubing Gusti Allah ana ing tengahing manungsa lan panjenengane bakal dedalem ana ing antarane, iku bakal padha dadi umate lan panjenengane bakal dadi alahe. Para sedherek ingkang kinasih, kala mangsanipun bapak, para sedherek utawi ibu nginger utawi nggeser mebler ing griya utawi mindah-mindah hiasan dinding ing ruang tamu, utawi ingkang swawu warninipun cat tembok pethak memplak dipun gantos warni krem, lan ugi saged mindah-mindah hiasan dinding ing ruangan tamu. Pamurihipun supados swasana bale griya beda kalian padatanipun sinawang wonten swasana anyar. Tentu makaten wau boten kalampahan kanthi ujug-ujug, mesti dipun rancang wontena swasana ingkang anyar. Bab swasana anyar ugi kalampahan ing penggalihipun Allah, bab lelampahanipun jagat. Yokanan nampi tetinggalan utawi wahyu ingkang mratelaken swasana anyaripun langit lan bumi. Swasana anyar kala wau sinebat langit anyar lan bumi anyar. Kacundukan sabda ing para rasul bab 11 ayat 1 dumugi 8 menggah baptisanipun Kornelias ugi kacundhukaken wonten ing kitab Jabur 158 bilih Allah mengku jagat rat, saha kacundhukaken isining Yohanan 13 bilih tresna tinresnanan kedah dipun cakaken dhateng sedaya manungsa. Pramila langit lan bumi anyar tegesipun Injiling tentrem rahayu katujokaken dhateng sedaya bangsa. Boten namung winates katujokaken dhateng setunggal bangsa kemawon. Tentrem rahayu boten namung katujokaken dhateng bangsa Yahudi, ananging ugi dhateng bangsa sanesipun. Mila Rasul Petrus lajeng mbaptis Kornelius tiyang non Yahudi. Ing wiwitanipun Petrus mbaptis Kornelius punika ndatengaken dredah ing gereja Yerusalem. Ananging sinarengan dipun cethakaken dening Petrus bilih Allah ngersakaken mekaten kanthi lantaran tetinggalanipun Petrus. Pramila sedayanipun saged nampi kanthi legawa lan bingah. Kados mekaten swasana anyar kalampahan kersanipun Allah tanpa winates. Lah makaten wau dipun gambaraken tarubing Allah ana ing tengahing manungsa.
mila leres bilih Allah kagungan watak inklusif. Allah tinarbuka kangge sinten kemawon. Saking bangsa punapa kemawon, sumangga manah kita ugi tinarbuka tresnani sinten kemawon tanpa pilih kasih. Swasana anyar mekaten ingkang kedah kita bangun lan makaten langit anyar lan bumi anyar jaman kita. Kawilujengan katentreman karahayon saking Gusti kita Yesus Kristus tansah wonten ing panggesangan kita sedaya. Amin.